Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan melanjutkan pengaosan kita yang masih dalam pembahasan masalah ridho dan sudah mendekati finishing, mendekati rampung dari pembahasan ridho ini. Nah, malam ini ada hal yang penting kangge kula jenengan pahami tentang ridho tersebut, jangan sampai salah paham. Karena banyak orang salah persepsi. Salah persepsi ketika dia tidak melakukan kebaikan dianggap itu bagian dari takdir Allah. Bagian dari hal yang diridhoi oleh Allah. Karena dianggap sesuatu yang ditakdirkan itu pasti diridhoi. Ini masalah yang sangat salah. Maka daripada itu Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad akan mengemukakan dumateng kula lan panjenengan terkait dengan masalah ini. Beliau Al-Habib As-Sayyid Muhammad As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad di dalam kitab Risalatul Muawanah menyatakan, wa innama radiya hadzal miskin an nafsihi wa dhanna annahu radiya an rabbih warridho anillah wa anin nafsi yabudu ayyajtami'a fi mautinin wahidin. Wa innama lan pastine barang radiya ridho hadzal miskin wong kang ora anduweni ilmu an nafsihi saking awake wa dhanna lan nganggep sapa wong annahu setuhune kelakuan radiya ridho an rabbihi saking pangerane wong waridho utawi ridho anillah saking Gusti Allah wa anin nafsi lan saking awake wong yabudu ayyab tami'a iku ora bisa kumpul apa karune fi mautinin wahidin ing dalem panggonan siji. Wa ma ahsana ma qalahul Imam Al-Ghazali fi risalatihi li Abil Fathi Ad-Damiski ar-ridha huwa antardo bima yaf'alullahu batina wa taf'alu ma yurdihi dhahira. Lan bagus temenan apa barang qalahu kang dawuh ing ma Al-Imamul Ghazali sapa Imam Ghazali fi risalatihi ing dalem surate Imam Ghazali li Abil Fathi Ad-Damiski kang den tujuake dumateng Abil Fatah Ad-Damiski ar-ridho utawi ridho huwa iku utawi ridho antardo yen to ridho sapa sampean sapa sira bima yaf'alullahu batina kelawan barang kang ngelakoni sapa Allah batinan ing batini ing atine wa taf'alu lan ngelakoni sapa sira ma ing barang yurdihi kang ridho sapa Allah hi ing ma zahiron secara zahiri. Hadirin hadirah hafizakumullah. Ada satu fenomena, ada satu kejadian di tengah-tengah masyarakat yang sebetulnya ini salah di dalam memahami arti ridho. Ada sebagian masyarakat orang awam yang sing jarang hadir di majelis taklim biasa ini, sing kekudo, nganggep ridhone awake dhewe iku padha karo ridhone Gusti Allah. Jadi lebih mementingkan terhadap ridhonya sendiri, senengi awake dhewe daripada senengi Gusti Allah. Apapun yang muncul dalam hatinya itu dianggap adalah bagian daripada ridho Allah. Niki sing salah. Makanya banyak orang itu lebih mempertuhankan pikirannya sendiri daripada memilih hukum dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Tiang niku kathah sing benderaken pikirane dhewe daripada arahan tuntunan Al-Qur'an. Ngoten lho maksudnya. Sebab dianggap pikiran yang muncul dalam dirinya itu bagian dari ridho Allah. Ini salah. Kita hidup oleh Allah diberi satu tuntunan. Kula jenengan niku gesang diparingi pimpinan, diparingi imam dalam hidup ini. Wonten sing nuntun. Napa sing nuntun? Gusti Allah kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hidup kita ini sebetulnya dituntun oleh Allah, dituntun oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma tuntunannya berupakan Al-Quran kalau dari Allah. Tuntunan dari Nabi berupakan hadis, dawuh-dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah lek kula kalian panjenengan wis dituntun kari Quran, kita sudah dibersamai manut dumateng Kanjeng Nabi. Sudah mboten pakai insya Allah maneh pun. Pasti selamat. Nggak pakai insya Allah sudah. Sing pakai insya Allah niku lek mboten pakai Al-Quran, kalian pakai hadis. Niku pakai insya Allah. Tapi lek wis manut Quran, manut Kanjeng Nabi, niku sudah dipastikan selamat. Pasti selamat, nggak pakai insya Allah mana bun. Berapa ayat di dalam Al-Quran yang menjelaskan keselamatan orang yang manut Gusti Allah? Berapa hadis yang secara tegas menjelaskan tentang keselamatan manusia ketika mereka sudah manut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidup dimanapun, di zaman apapun, dalam kondisi yang bagaimanapun, tapi lek kula jenengan manut dengan Al-Quran, manut dengan Kanjeng Nabi, intamassak huma lan tadilla ba'di. Kalau kamu, kata Kanjeng Nabi, berpegang teguh terhadap aturan Allah yang ada dalam Al-Quran, berpegang teguh terhadap aturan Kanjeng Nabi yang ada dalam hadis-hadis dedawunipun, lan tadilla ba'di, pasti kamu tidak akan tersesat meskipun aku tinggalkan. Tapi kalau jenengan lek kepingin selamat hari ini, kita ingin selamat di zaman-zaman fitnah seperti hari ini, ojo ato-ato tutuk manut Quran. Quran tidak cukup hanya dibaca, Quran tidak cukup hanya dihafalkan, karena ngafalno Quran ganjaran lintu, maca Quran ganjaran lintu, ngamalno Quran ganjaran lintu. Bukan berarti lek sampean wis ngapalno berarti ngamalno, mboten. Jangan salah. Lek wis sampean maca Quran berarti sudah mengamalkan Quran, belum. Bacaan ganjaran sendiri, ngafalkan ganjaran sendiri, ngamalkan ganjaran sendiri. Lho lek kabeh dilakoni ya maca, ya ngapalno, ya ngamalno. Sudah. Ini puncak keberhasilan. Gak iso ngapalno ora apa-apa, karena ngapalno niku nggih mboten wajib. Ngapalno Quran itu tidak wajib, para hadirin. Baca Quran itu tidak wajib. Tapi ngamalno Quran itu wajib. Jadi kita perlu mengamalkan. Bagaimana cara mengamalkan Quran? Apa cukup dengan membaca? Boten. Apa cukup dengan menghafalkan? Tidak. Tapi bagaimana? Kita harus memahami kandungannya. Hadir di majelis taklim, ngaji yo. Karena tidak ada orang selamat di akhir zaman seperti ini kecuali dengan ilmu. Lek sampean wis seneng ngaji, sampean sering duduk di majelis taklim hanya ingin mendengarkan tuntunan Quran, gak kepingin sekadar golek guyon-guyonan, gak sekedar ingin cari hiburan, tapi kepingin golek selameti awak. Niku lho niate ngaji sing bener niku ngoten. Bukan dianggap pengajian itu hiburan, bukan dianggap pengajian itu selingan, boten. Pengajian adalah langkah untuk menyelamatkan diri dari fitnah akhir zaman, fitnah dunia. Kersane kula jenengan selamat dunyone akhirate. Pakai ilmu. Nah, tadi kembali kepada permasalahan kula jenengan, ada orang yang tidak berilmu, ada orang yang boten purun ngaji, senengane dandani pikirani, senengane nuruti hawa nafsune. Dianggap lek wis awake seneng maca Quran, ngapalno, pikirane bener. Dereng mesti. Lah lek gak tau ngaji, meskipun ngafalno Quran, meskipun sudah sering baca Quran, tapi hatinya kosong dari ilmu Quran, maka tentunya ini tidak bisa kula jenengan mengikuti pikiran-pikiran kita. Nah, dalam konteks ini ingkang dipun sanjangaken kalian Imam Abdullah dalam kitab ini, bahwa ada orang awam, orang bodoh, orang jarang ngaji yang nganggep bendere pikirane dhewe iku termasuk isarah ridhone Gusti Allah. Gak manut Quran, gak manut Kanjeng Nabi, tapi manut pikirane dhewe. Niki sing salah. Kita hidup ada panutan, lah kula jenengan pikiran kita, hati kita, otak kita, jiwa raga kita kudu manut Quran. Quran didisikno. Man ja'alal Quran amamahu qadahu ilal jannah. Kanjeng Nabi dawuh, sapa ni wong menungso sing dadekno Quran sebagai iman pimpinannya dalam hidup. Aku kate nglakoni ngene, kira-kira mbek Quran oleh apa enggak? Ngoten. Aku kate nglakoni kaya ngene, kira-kira Kanjeng Nabi itu memperbolehkan atau tidak? Ternyata lek kula jenengan saged memahami piyambak, alhamdulillah. Gak iso memahami, takon nang sing ngerti. Takon. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tirose Al-Qur'an, takono lek sampean gak ngerti nang sing ngerti. Ojo nuruti pikirane dhewe, disusuki dhewe, dijawab dhewe. Takon iku ora bayar. Tanglet niki hukume kados pundi? Kula badhe nglampahi yang seperti ini kira-kira menyimpang atau tidak? Ngoten. Lho kok terus kula jenengan kudu manut terhadap apa yang sudah disampaikan itu. Lho nikulah yang dinamakan makmuman dumateng Quran. Makmuman terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tirose Imam Abdullah di sini, warridho anillah wa anin nafsi yabudu ayat tami'a fi mautinin wahid. Kekarepane sampeyan mbek kekarepane Gusti Allah ini belum tentu bertemu, belum bisa dipadukan. Gusti Allah nedhi kula jenengan salat maghrib 3 rakaat, terus sampean sanjang aku kesel tak gawe 2 rakaat ae. Ngoten niku mboten bareng. Kula kalian panjenengan kesel ora kesel ya kudu manut sing 3 rakaat. Niku contoh kecil. Contoh kecil kula jenengan manut dumateng Gusti Allah. Ana kekarepane Gusti Allah modele rada abot, kekarepane sampean njaluk sing enteng. Kira-kira sampean manut sing pundi? Sing abot napa sing enteng? Sing abot. Polane kekarepane Gusti Allah, ngoten lho maksudnya. Aja golek entengi. Sebab entengi sampean gurung mesti sesuai kali ridhone Gusti Allah. Kira-kira saged dipaham niki? Saged nggih. Nah, sebab iku mang kok keliru sing jawab. Kurang paham tak preteli maneh lho niki. Tapi lek wis paham cukup sak menten berarti alhamdulillah jamaah niki wis SMA. Lek cek dipreteli maneh SMP jamaah niki. Iso-iso TK sampean kok. Sebab tiang ngaos niku lek tirosipun guru besar kita Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki memberikan metodologi dalam ngaos niku kalimin nasa ala qadri lihafak. Terus Kanjeng Nabi kalimin nasa bi qadri uqulihim. Ya, bicaralah dengan audien tiang ingkang ngaos sesuai dengan pemahamannya. Pemahamannya sak piro tingkatane. Tingkatan SMP ya ngomongi ya kudu SMP. Ilmu nggih ngoten sing diparingaken kudu sesuai. Lek kula ten mriki nerangaken ilmu nahwu fa'ala yaf'ulu fa'alan ya kira-kira mulih kabeh wong. Sebab uduk nggen-nggenane. Tapi insya Allah kalau kita berbicara mengenai masalah ilmu kehidupan niki mboten enten kelase. Karena semuanya orang hidup butuh cahaya. Lah salah satu cahayanya yaitu apa yang diterangkan oleh Imam Abdullah melalui kitab Risalatul Ma'awanah niki. Dados intinipun ridhone Gusti Allah niku ada di posisi bila mana panjenengan bisa melakukan apa yang diminta oleh Allah. Nek sampean kepingin pikantuk ridane Allah, sampean ojo ndisikno pikirane dhewe, tapi sampean ndisikno kersane Gusti Allah, ngoten lho. Ar-ridho huwa antardo bima yaf'alullahu batina. Ada nopo nggih lek tirosi tiyang Jawa niku ada timbal balik. Lek kepingin diridani karo Gusti Allah lan sampean ridho karo Gusti Allah niku dawuhipun Imam Ghazali niki. Sampean kudu ridho terhadap apapun yang sudah ditentukan oleh Allah. Lek Gusti Allah pingin ridho nang sampean, sampean kudu ngelakoni apa sing diridani Allah. Saya ulangi. Ar-ridho huwa antardo bima yaf'alullahu batina. Ridhone sampean dumateng Gusti Allah. Nggih, ridho kita terhadap Allah itu caranya bagaimana? Carane kula jenengan kudu lilo, kudu ridho. Hati ini menerima terhadap apapun yang sudah ditentukan Allah. Rezeki dikei sakmene sampean terima, ilmu dikei sakmene sampean terima, kehidupan di model seperti ini sampean terima. Niku berarti sampean ridho terhadap Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, lek Gusti Allah ridho terhadap sampean ya apa carane? Cara yang kedua adalah wa taf'alu ma yurdihi dhahira. Sampean ngelakoni sing diridani karo Gusti Allah. Berarti ada timbal balik. Allah ridho terhadap jenengan, ridho terhadap Allah, lalu Allah ridho terhadap jenengan. Niki sing dinamakan radhiyallahu an wa radu'an. Allah ridho terhadap manusia, manusia ridho terhadap Allah. Dadi padha ridhoni, padha liloni. Fa in aradal abdu ayya'rifa ma indahu minar ridho falyaltamishu inda nuzulil masaibi wa wurudil faqati wastidadil amrati. Fa in aradal abdu, niki dijelentrehno maneh kali Imam Abdullah niki. Dikupas lagi apa yang disampaikan oleh Imam Ghazali tadi, diperjelas oleh beliau. Fa in aradal abdu, lamun ngarepake sapa kawula, ayya'rifa yen to ngerteni sapa abdun ma ing barang indahu kang ana sandingi Gusti Allah minar ridho, nyatani saking ridho. Nek sampean kepingin semerap posisine sampean ku diridani mbek Gusti Allah apa ora, ngoten. Niki saged diukur wonten tandane menawi jenengan ngersakaken kepingin semerap, aku iki diridani Allah apa enggak. Nah, ini caranya. Fal yaltamishu inda nuzulil masaib, mongko ngamalno sapa sira hu ing ridho inda nalikane nuzulil masaibi tumurine pira-pira musibah, wa wurudil faqat lan tekone pira-pira kekurangan, wastidadil amrod lan bangete pira-pira penyakit. Lek sampean tepak kepepet musibah dugi, musibah dugi, penyakit teko, kira-kira pikiran lan atine sampean iku ya napa posisine? Lek kira-kira posisine jenengan niku nampi niku legowo atine, wis iki kabeh tutuk Gusti Allah, tak terimone, tapi ya juga tidak menghilangkan ikhtiar, sampai ya tetep golek obat, ora apa-apa. Sampai dalam kondisi kurang rezekinya ya tetep usaha golek rezeki, tapi ora maido Gusti Allah, ngoten lho maksudnya. Aku kok dikenekno sih mbek Gusti Allah, mboten usah ngoten. Nek sampean kate berobat karena kena penyakit, berobatlah. Nek sampean kena musibah ekonomi, golek oh ekonomi maneh. Tapi dengan catatan sampean gak ngilokno Gusti Allah, gak maido nang Gusti Allah. Sebab Gusti Allah membuat ketentuan yang sedemikian rupa niku wonten manfaati, wonten hikmah di balik itu. Ngoten maksudnya. Lelek kira-kira sampean saged kados ngoten, fasaufa yajiduhu huna. Fasaufa mongko bakal nemu sapa wong hu ing ridho hunaka ing mengkono. Lah kalau sudah seperti itu posisi Anda, Berarti sampean itu diridani karo Gusti Allah. Sing penting dhisikno Gusti Allah dhisik. Aku diuji kayak gini ya wis tak terima. Sebab semuanya ini pasti ada hikmahnya. Loh, tapi sampean yo masih bisa untuk berikhtiar. Ternyata ikhtiari sampean berhasil. Berarti sampean duwe manfaat loro. Mari diuji oleh ganjaran ujian berhasil, pikantuk untung hasilnya. Lah, niku kan tujuannya Gusti Allah. Kita ini diuji karena Allah ingin mendewasakan kita. Kita diuji, Allah ingin mematangkan iman kula jenengan. Jadi ujian untuk Gusti Allah, ketentuan saking Gusti Allah, jangan dianggap itu sesuatu yang menjadikan kula jenengan binasa, mboten. Tapi itu justru mendewasakan kula jenengan, justru mengangkat derajat kita, justru Gusti Allah milih kula jenengan selaku hamba-hamba yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon napa ingkang kita sampaikan pada kesempatan ini mendapatkan berkah ilmu yang manfaat kangge jenengan sedaya sebagai sangu kula jenengan hidup di akhir zaman seperti ini. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kunniyatin sholihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi hurmatil Fatihah.